Intan di situ aja. Lihat toh pemirsa, carane Mbah Kemi sep. Sesuk iki iso Sep. neh ya, Bu. Kok ewah tuwah nek di kei bibit neh. Iki sing iki men rontok gede. Kayak bibit neh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi. Alhamdulillah. Jaman kae. Iya, acara sekolah. Pas Intan tasik sekolah riyen nggih nanem bayem, nanem sawi, Mbah. Ngangge ngoten niku lho Mbah, hidroponik. Sing teng banyu nika lho Mbah, nganggene enten sawi ijo sing keriting ngoten nika. Lho tan copetan sep lho. Coba Intan kayak terok Mbah Kemi. Nyoba terus ditata, cobi belajar Dok Tan. Belajar coba. Nah, iya. Nah, sing panjang-panjang, sing gede-gede. Sing gede-gede, Dok. Cepet ya. Ya alon-alon kok ambrudul. Lah, ngono dah. Kayak Mbah Kemi lho. Srut langsung. Wis penggawean mari wis pakulinane dadi cepet pol pemirsa. Rapiane aki Mbah Kemi. Iya, nanti nggo nali. Bu, pemirsa aku iso. Walah jos tenan. Pemirsa aku iso pemirsa. Alhamdulillah pemirsa Intan iso. Mbah Kemi. Nggih. Kerja keras Mbak Intan. Jabut Mbah Kemi. Jabut bayi Mbah Kemi. Balik Mbak Intan. Iya jos kados. Mbak Intan ya. Bayi mah aku kok. Jos aja Dok ya. Lho. Masya Allah tabarakallah. Banyune ping sekawan Mbah disirami mawon. Wah lagi sakmene gawe pemirsa. Niki kedae ndang langsung diundoi nggih Mbah. Mak aku satu-satu ya, Bu. Oh, nggih. Benjing. Berangkatnya jam pinten benjing Mbah? Siang? Jam kalih ini mriki kula. Oh, nggih. Apa iki, Bu? Di bawah ning pasar. Mboten ngatasi mboten jam kalih angsal 100 kula. Kok 100. Nggih. Ndang tek. Ndang telas. Nggih ndang tek. Amit nuwun sewu. Tak kene, Nduk. Ini lagi. Iya lagi ibu tak ning kene kok. Jam 2 besok mek 100 ya. Nggih. Jam 2 kula njing-njing mriki. Besok Mbah Kemi jam 2 siang kesini lagi ngambil 100 iket. 100 ikat. Budale niku jam setunggal dalu. Terus besok ngambil jam 2 malamnya dibawa ning pasar jam 1. Oh, semangatnya luar biasa pemirsa. Golek duit. Nggih. Rezeki ingkang halal berkah barokah nggih Mbah Yi Mbah Yi sampean Mbah Kemi. Walah jenengane nggih pun dadi modeling. Kemi Wijayanti Kusumawati nggih to terus dadi pengusaha bayem terus ning pasar walah. Jenengane ya Allah Mbah sibuk tenan. Dan jenengan manajere sinten Mbah No? Mbah No manajere. Oh jenenge Papah No, suamine Mbah Kemi. Mbah Sriono nandur bayem, nandur lombok, gedang. Oh, Bu carane. Iya, wes dah aku tak melok sing sebelah kono, oke. Nggih, wau pas Mak Dames nelpon niku, kula teng griya ngajeng. Oh, nggih mboten anu. Lah HP-ne teng griya wingking. Oh, nggih. Iki lho, talikno tak onokno neh. Nek sing cilik aja, Duk. Pilih sing dhuwur-dhuwur. Kayak ngene iki to. Iya, sing dhuwur-dhuwur. Oh, sing cilik-cilik mbek. Aja ben gedhe. Iya, Bu ya. Minggu masa. Umure ngeten iki pinten? Kali dosa mbek, Bu. Kalih dosa Dinten nggih. Oh, Cepet angger dibanyoni ndur nah reani. nyoni dan Bu kaya ngene iki ya. Iya sing dhuwur ngene iki. Korea nggih, anu Bu, cepet. Cilik-cilik aja. Korea cepet. Nggih, nggih, Mas. Bayine ketok api. Iya, sok. Mbok maksud kaya ngene iki. Iya, ijo-ijo godhonge terang. Jere Mas Dimas lho ya. Wong duwe bojo kakean omong.
Balik. Mas Dimas niku. Nggih, ya Terus, Allah. Pak Care kupluke kuwale plira-plire ra duwe duwe. Jangan no. Ya Allah. Galek gue. Sampai guyu lho. Lah iya. Niku Mas Dimas kok Ya kok balik. Bapak iki nara. Nah. Niku kok sing iki aja ya. Aja sing dhuwur sing dhuwur. Ya Allah, Bu. Alah, Mbah. Jenengan nggih berdua naknu kalih Mbah No ngoten nggih. Nggih le, napa Bu? Mengke nek pas udan bius nyup teng Nggih, gubuk. gubuk lho. Kuwi jenenge gubuk asmara. Gubuk asmara. Yen adoh tansah kelingan gubuk kae. Yen ate janji. Iya. Parian. Iki lemahe kayak kene, Bu. Iya. Iya, saya ngomong. Stop. Stop. So. Lah iki aku. Iya, terus pokoke. Terus kok Masak ketiji ki akeh. Man tak ajak wengi-wengi nanti ben ayo. Adem. Kok rene iki ngesakno panas. Lah ngono tan kok tak sing aku sing menali. Panas ngono lho. Itu tan. Panas. Mbah Kemi Wijayanti Kusuma Wardani. Hae. Iya. Kok kene lho, Dok. Piye? Jos. Wah, ayu. Dung. Mbah kene kok ora tau enek sing ngarani bayeme kok ganteng-ganteng. Geneng ayu. Bagus, gak enek pemirsa. Ayu. Ayu. Iki jenenge lemah. Lemah ireng mawur nduk atik lemah. Dinggo tandur-tandur atik. Ada suket kathah lho, kok pada disemproti Ibu. Nggih. Pukul suket mawon. Terus sik tukul Lah, mawon. Nek nggih. sing nika kalah Mbah nggih. Nggih, Kalah kalah. kalih suket. Nggih, salah. Tak anak-anak sik ben. Sing cilik aja lah, ya bener ngene iki lho, Lah iki elokno. Iki wis wayahe. Iki aja ya iki. Aja, cek cilik aja. Aja tan ben tukul nang ndek. Iki gede iki yo, gede iki. Heeh. Ben lagi sik aja, Bu. Anu sik. Nih, iki Oke tak bagine, Mbak. Ini. Mak jangku kayak ibu, Mak. Iya lah. Suka dindu, Nduk. Suasanane nggih pas jos Mbah mboten Nggih. tek gremes Lah, napa tak kon terang riyin ngoten lho. Bu iki sing cilik-cilik aja. Mbah kemi ape panen. Ke panen. Nuntun sepeda ora udan anak ayo le Bu. Nggih. Mati gembel nuntun sepeda, gendongi mriko. Nggih. Undang gede kula. Tak digendong. Nggih bali ping kalih le Bu. Wong udan deres, Nggih. sepedae gembel. Oh alah. Oh, aku mati ngene ya. Juangan pemirsa. Lah ya Allah. Kula Rono ngoten. maju rono Intan. Oh, alah dorong udan yo ya gembel sepedaku gembel. Aku ngoten. Mati balik pindho Bu. Balik Ya pindho, Allah, ya wis gendong. perjuangan lho pemirsa. Gendong ya Allah, aku ngoten Bu. Lah nggih, Wes. Mbak. Pokoknya semua pekerjaan ini pasti ada positifnya, ada negatifnya, ada plus dan minusnya gitu pemirsa. Kok Mbah Kemi iki yes pokoknya Semangat nyambi bayem. awake sehat Sehat, pemirsa. sehat. Mbah Kemi kan gerak terus lah. Gerak nggih sehat. Koyo ngono padha kerja ning gone
ibaratnya ning gone kok hidup ngene iki Iya. kudu kuat mental, Kuat, gak nggih. kuat mental. Ndah. Di ibaratnya enek sing pembulian Ndah, apa enek nggih. komentar Pokoknya sing anu kuwi ya, kadang kudu ini gelek. Ya gelek, pokoke mm. nggih kudu anu. Walah pinu ya. Mbak Yun kae Ndah. karek nyoteng dadi dhuwit lah. Di ndah. balik itu nggih enek Nggih. kisah-kisah. Nggih, nggih. Kisah sedih Sedih. di hari Minggu. Mbah, Lah, dijalani mawon. lah nggih, Lah nggih wonten plus minusé niku wae. Nggih. Nek ngeten iki Ngene anu lho, Bu. Gawe ngoten niku pikiran lho, Bu. Nggih. nggih kadang Nggih, niku kula kan sengen nek gawe, Bu. riyen jan ditamel. Walah gawe kok, Bu. Pas wis asal 1000, Bu pun. Skrepe. Nggih. Skrepe pun asal 1000. Nggih lah wong lari kula terus sakit. Oh Mbak Eni. Mbak Eni, kula karo Mbak Eni teng Saben teng Marik-marik, Bu. Nggih ramban lari kula niku. Nggih, wis Nggih, gawe kula konten mawon nggih pemirsa. konten teng lari kula Gawe saniki konten terus sakit. sakit. Mboten Mbak Eni. saged malih. Jane anggap pemirsa nun. Lanjutke Mbah Kemi. Sampean niku wis tak baik ngoten. Nggih, nggih Karo pancen nggih arene kok. ngoten ngono. Soale lari kula niku sakit, Bu. Kula ngoten mboten saged medamel malih. Ngono pemirsa Pemirsa ceritane. ngono. Jane njaluk terus, Bu. Bawa lari kula ngangrenjing tak jak mriku iku Pertanian. Nggih icir marik-marik Nggih lari wis kula. pokoke enten plus minuse niku Nggih, wae lah aku nek nggih. ngarani. Nek sing mboten kuat, Nggih. wis nek ra kuat dihujat pemirsa ora usah gawe video, nggih tak nggih. benerno. Ya. Pancen niku wau resikone Nggih, kan resikone- masing-masing. Nggih, nggih ya. Resikone Pak Supir, kadang Ya. nggih bane gembes Ya, nggih to. Nggih, nggih. Resikone petani, Ya. kadang nggih tandur-tandur dipangan uler, nggih to Mbak Kemi. Mati pangan tikus. Lah, tuh, pangan piye. tikus, Nggih, Le, pripun to? ngoten, nggak bisa jalan. pripun. Resikone artis nganggo sandal jinjit, mat Ya. jinjite coklat, terus Coklat. geblak lho. Ada anjing Enten terus resikone akeh. pemirsa. Nggih. Jadi semuanya ada plus dan minusnya. Hmm. Kon dinikmati, disyukuri nggih, Mbah. Paling pun asal 50, Mbah. Dereng tak hitung sampean. Dereng. Totil gorene totil. Dereng. Totil. Seket. Seket akeh lho, Bu. 50 banyak, Bu. Mungkin jenengan pun terbiasa ngitung ki sakmene 50. Heeh. Ki sakmene anu. Bu koyo ngene iki gungoleh ya. Sing cilik aja. Jangan, Nduk. Enjing benek Mbak Eni sehat Mbak Kemi, paringi seger kuarasan, damel meleh Mbak Kemi. Nggih. Amin ya Allah. Amin ya. Sehat selalu Mbak Eni. Berarti niki tesik istilahnya kados terapi ngoten Mbak Nggih, napa? nggih, tesih kontrol. Kontrol pemirsa. Nggih. Wis. Kontrol. Wis, jos. Jos, kronyos, Karek hitung. hitung. Ya, Mbak Inten balik. Walah intane langsung satset sah. balik. Gaya deh Walah bonteki. Padha karo Mbak Buyuni, Ben. Ayo. Balik nih jakute. Bayani ya, Cah. Apa-apa mbok enteki dadakan. Balik. Gak usah sandalan. Oke, Mas gak apa. Rusak ora? Wes. Mboten napa-napa, Mbah, wong lemah resik Iya, aduh. marsik. Gak apa-apa. Lanjut bisa. Lho, wis entuk sakmono kae pemirsa. Entuk sak gulutan. Gelis kok. Mana aku mek 100 ae. Wit. Wut. Wo intan lho. Intan. Cocok tenan Intan. Iya kono. Diret dadakan. Lah dalah. Brrr. Berhitung pemirsa, berhitung. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 4, 50.
34 Mbak. 34. Niki paling tambah niki mungkin 36. Ya, oke. Nggih, 34 nggih, Mbah. 34. Gelis aku ya. Ya kan. Apa? Enten duduk. Nek tak anunane, Bu. Tali Bu. Tak taline, Bu. Winae ngeten iki jan sedia selalu nggih, Nggih, Mbah. sedia. Keng pertanian apa Mboten tuh Mbah? anu kiambak, ngingu kiambak Bu. Enggak Oke, ngingu oke. kiambak elek Bu. Bayeme. Oh, Apa anu, apa cilik-cilik bayeme. berarti pun Cepet anu, nggih, cepet ngembang. Nggih. Ngoten, ngeten mboten ngene kiambak. Akeh, Bu. Iya. Didol iki engko. Iya, Iya, didol, besok Mbah Kemi didol jere. Didol. Gorene Dok, anu plastik rupiah kuwi, Dok. Heeh. Oh, Mbah. Dol. Enggak, dan tulis ya. Oh, berarti sak gulutan iki angsal 40. Nggih lah. 40. Iya. Naruh gudang telo, Bu. Sampun, Mbah. Sampun nek godhong telo wonten kula. Nggih. Gene makjah mriku enten. Nggih. Teng kulkas kula gadah timun, gadah krai, gadah walah. Nggih. Pun. Apa tak gawe? Lah putrane jenengan Eni niku Eni Sagita, Mbah. Sakita. Lah Eni sinten lah jenengan pun asmane Nyonya Kemi Wijayanti Kusumawati Wardani. Lah terus putrine Mbak Eni Sagita mboten. Sakita mboten Sri Eni. Oh, Sri Eni. Nggih. Oh, Sri uning mustika tajem. Nggih. Mustika Tuban. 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 Sri Eni. Nek kula Srigala. Serigala. Nggih. Kok serigala kan? Nggih. Mboten galak. Ya tan? Kula Srigala ya tan. Mboten galak ya. Walah, serigala. pol iki galake. Ora galak. Oh, wis. Dereng ya. ta sik, 1 2 3 4 5 6 Wis. 7 8 9 40 kurang siji. Nek 40 Mbak Tan. Didol Mbah Kemi Pasar pasar. iki tak dol nang kene kok. Aku. Kurang. Oh Mbak Indah gawani. Sampun, Mak, Mbak Ida niki mawon. Ngalah halak tak kei kok. Walah kok men Aku jenengan seneng anu Mbak ni Indah, sampean nang mawon. mendhet tak. Sampun kula pun niki mawon pun niki kuatah kok, Mak. Suweket. Lho, Mbah Nang kalau nganuni Lombok kono cukup banyak. Aku 40, ki 41 pun kurang 9. Talil, endi gorene rapiane, Nduk? nyana bukan ya. Iki mang morak-marik letan, bongkot pucuk mbok dadekno siji. Sajane iki nek ngene kabeh iki gak ngene. Ewa. Kita ewah. Ewa direne. Iki ya Allah. Kita Ewa bareng. ewah intan rono rene parake. Awak balik. Ya, bagian. Nggih. Wes, Ibu. Wes. Pun sehat selalu Mbah Kemi. Panjang umur. Rezekine lancar. Kerja keras tenan pemirsa. Wes.
Waduh ning kono areke. Alhamdulillah, balik rene iki wis habis pemirsa iki sak gulutan iki habis lho. Lho habis to. Habis gelap terbitlah terang. Didol ning pasar. Alhamdulillah wis selesai pemirsa iki wis entuk Dek Mas entuk 40 siji, cek kurang 9. Wis terima kasih nggih Mbah Kemi nggih jenengan bersedia kula jak syuting sematur sembah nuwun. Doa terbaik untuk jenengan Mbah Kemi, kula mboten saged ngewangi napa-napa, bantu doa mawon nggih Mbah. Mugi kita nemani panjenengan tambah subur. Adoh saka tikus, adoh saka wereng, panene lumintu. Mbah Kemi yo sehat, keluargane sehat. Pun selesai pemirsa ki mang wis karek kurang 9. Nggih Mbah nggih. Bu. Besok Mbah Kemi ke sini lagi jam 2 untuk mengambil 100 ikat di bawah nih pasar merah. Kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Justan. Jus Mbah Kemi semangat ya pemirsa. Wes dikit Mbah Kemi wes. Ya kok nek buah berarti kok Gak neh, Mbak. Mumpun wes bar 50 wes. Sesuk ki Mbah Kemi ki digawa ning pasar 100. Oh, iki sesuk. Oh. Sok neh, Mbak. Iya.